Terus iki nang tetokake iki. Terus oh gak kemiliran. Heeh jare. Ini apa kuwi? Dodolan apa iki? Dodolane bumbon ngene iki ya YouTuber iki. Dodolan bumbon. Nggih. Aja dilewatne nak ning pasar Kendal aja mung sak tujuan tok. Sekali-kali pasare dihubungi. Sing nyepit-nyepit dileboni sapa ngerti barang sing mbok goleki gak ketemu ning nggon njaba sing ning nggon nyepit-nyepit malah ana lha iki sing nyepit malah luweh murah jarene barange sing nyepit-nyepit lah iki sing barange ning jero pasar nyepit-nyepit ana tas ana jeligen wis sak onone iki dadi sekali-kali ku pasare dihubungi ditelateni lak ning kono regane 5000 sapa ngerti ning kene oleh 500 oleh 5 apa oleh 4000 dadi yo sekali-kali lah bagi-bagi rezeki. Mbak sampai buka jam pinten? Buka jam 5 pagi. Jam 5 pagi sampai nanti nggih. Nggih mugi-mugi lancar dagangane tomate teronge. Timune yo gedhi-gedhi jan. Mboten bar pun sarapan. Ana Mbah Edoke. Lho, diomongi nak nggon cepitan niku mesti komplit barange. Barangku nak pasare nyepit mesti apa ae ana. Mergo jarang sing ndelok. Lho. Ana rantang atom. Ana cethek nggo bancakan, Klo. Sing butuh cethek bancakan ya ning kene iki, ning tokone Ibu sinten iki? Ninit. Ibu Ninit manggone nggon cepitan jero ya. Iki komplit, Klo. Heeh. Sik komplit iki ibuke. Tak wahane bocoran rego. Bu, ceting enten iki pintenan, Bu? Sing damel bancaan-bancaan enten niku, Bu? Enten iki 7.015 per biji. 18 1 losen. Per biji 1 losen. Oh, lah 1 losen ada yang 7.015. 18 tergantung. Monggo sampean langsung rene wae sing butuh gawe kepentingan selametan. Mantu lan liyo-liyone langsung moro ning pasar Kendal, ojo lali. Nak uga ana sing ning nggon padangan, golek ana nggon sing petengan. Nak gak ana sing nggon ketok, golek ana nggon cepitan. Ya iki tokone. Iki ana klosone barang. Lho, komplit. Toko Budarsiah Kendal Ngawi. Lah kulit tibakno lanang. Gak cocok karo jenenge iki. Mas, sampean asline Budarsiah apa Bu Bagus apa Pak Bagus? Anake Budarsiah sih bener. Oh, anake Budarsiah. Niki sampean sadene apa mawon to asline? Sembako. Sembako komplit. Sembako komplit apa wae ana ya Mas ya? Nggih. Sek Mas, iki kok ketoke ana kopi bareng ta? Kopi kacang eh. Ana kopi kacang kerupuk uyah jajan oh ya komplit. Cilik tokone mentes isine ya iki ngene Budarsiah. Monggo diramekne. Tapi sih nunggu cowok. Sing nunggu cowok gak apa-apa. Gempon, matur suwun Mas. Pundi? Niki? Oh, nggih. Nggih, sedap kula ratakne mawon gambare. Ono entong, ono apa-apa wis kuwabeh iki. Tak lebokne sak isi-isine pasar. Tak isi-isine pasar tak lebokne ben rame lah iki kalih Mbah Edok. Mbah Edok sadian apa, Mbah? Mbah Anang.
sajian sayur to mbah itu. Sajian sayur. Iku mbah itu kan sajian sayur. Jenengan, jenengan sajian apa? Sajiane ya. Bumbon ngono ta, Mas? Oh, bumbon nggih. Oh, eta niki bumbon nggih. Lombok Brambang Bawang Sri-Sri ya bumbon nggih. Ibu sinten ta asmane jenengan? Lho ta? Nggih. Sapa, Mir? Lho, jenenge Mir. Bu Parni. Bu Parni sing dodolan bumbon sembarang apa sembarang kalir, ana ebi, ana lombok karak, ana apa iku? Gula abang. Gres digaringne. Ana bumbe bawang saka India. Nah, iki Bu E. Bu E, salam-salam Bu E, kangge sing teng griya Bu E. Bu E guyu, nggih. Lah iki, Bu. Niki ali Ibu sinten niki? Dalam. Ibu sinten? Bu Simah. Bu Simah. Bu Simah. Aktivitas di Kendal napa? Nggih, kuli. Oh, kuli. Nggih. Oh, berarti jenengan gaene sing gendong-gendong ngangkat barang-barang ngene niku nggih. Niku biasane ongkose pripun? Sukarela napa mboten? Maksude saiklase. Oh, saiklase. Saiklase omong apa niki? Saiklase. Pasar Kendal duwe pawang atau tukang panggul, pawang Kendal ya iki. Sampai dalamnya pundi? Jejekan. Ketemu karo Ibu Suti. Mbah Tini. Mbah Tini jejekan. Sing biasane ngangkuti barang-barangnya pedagang Kendal nggih niki. Soal bayar saiklase. Bu, sehat selalu nggih, Bu. Amin. Lancar rezekine. Nggih. Monggo matur suwun, Bu. Yang kerongnya imbangnya yuk bang, gitu bang, ini. Mbak Cek ini Tata Lia ya? Iya ini Nita Talia memang. Iya. Goyang mulai, goyang pake. Goyang mana? Nah ya Mbak Cek ini Tata Lia. Goyang serangnya gue, orang bayar pake gue. 6-4 pokoknya sampai bayar. Orang ini ya komandan ini. Ini mau komandan itu yang sangat biasa ini. Ini nyetran ini. Mbak, mbak, sampai ke toko kono wae ngapa to? Sampai dulu. Aku ketok neng HP, aku pas sarapan jadi foto Thomas. Aku biar sarapan. Sama sarapan, Mbak? Nggih. Nggih, diisi riyen tenagane dan kuat nampani duit. Kuat ngadepi kenyataan, Mas. Nggih, kuat ngadepi kenyataan. Nggih. Mbae sing sadian tape. Nggih, mbae sehat terus nggih, Mbak. Alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi sehat selalu. Sing bakul onde-onde. Nggih, semangat. Nggih, mugi semangat terus. Nggih. Niki toko-toko sing wonten kupluke wonten tas B komplit. Tas-tas, sandal. Iki bakule. Iki ngene Bapak almarhum Pak Salam nggih. Pundi? Pundi? Iku. Niki nggih. Sarapan, Mas? Nggih, monggo, Bu.
iki jane sing dipangan iki apa to iki? Niki tepo pecel. Tepo pecel. Monggo sarapan. Nggih, monggo bakul anu sing dodol grapyak. Nggih. Dodolan iwak malah mangane tepo. Sing ora bakul mangan iwak. Lah iya. Dodolane padahal iwak-iwakan tapi sing dipangan durung tepo karo kerupuk. Istarah yuswayae do sarapan. Dadi sarapan ya, nggih, diisi dhisik wetenge gen podo kuat tenagane engko nek enek rejeki teko gak kaget. Amin. Gak ndredeg. Gak terjeg. Dadi siap. Sip. Mbak ewe anan karo sapa, Mbak? Nggih, monggo. Nggih. Pripun? Napa ne, Pak? Kabare pripun? Nggih. Mugi-mugi lancar, laris. Ibu e teng pundi? Ibu e teng dalem. Oh, teng dalem. Nggih. Nggih, matur suwun nggih. Ngene iki lho. Nggih ya Mas ya. Jarine ngrekam niki mesti oleh duit ta ini. Iki Mbak Kris. Lah iya. Sik. Iki lho 1000. Kan sik. Ben tak kok. Ya, Mas Mbak ya. Mbak Sulis. Halo. Aja lali ning mampir ning channel Dinda Sugianto. Oh, ya. Oke. Okay. Loh, gambar sampe tak gawe suwi. Terus? Yo, sing nonton gen seneng. Yo, sing nonton ben seneng. Sing nyuting yo seneng. Yo, terus engko nek nek ben padha rene kabeh. Ben padha rene. Dodolane Mbak Sulis iku ayam potong. Mbah Edoke aja lali. Mbah Edoke sing dodolan tape. Aja lali diampiri dituku gak sah dinyang-nyang nak terima anu wis langsung diborong kabeh. Sakne to dinyange to yo ya. Ki lak kok rezeki eneke loya-loyo ngono kuwi. Apa-apa larang Mas. Lah iya, barang lah masak wis jam 3 bengi terima dinyang. Dinyang rasane wis enak. Mugo-mugo nendang tendang nang bopo-bopo. Nggih. Kendal pintu masuk utama langsung disambut nggih monggo disambut ana ikat pinggang topi-topi koboi jajanan-jajanan sarapan ana pernak-pernik aksesoris kanggo anak-anake kanggo ibu-ibuke gen ketok ayu iki regane ya gak larang-larang deloken pernik-pernike komplit sembarang kalir ono wae ono pitake pokoke wis ning kene iki komplit cilik tokone ning mentes isine ya iki sik tak golekane bakule kok gak ketok-ketok ki ning ndi to Bu napa Mbak Ibu napa Mbak Mbak sinten Mbak Tuti Mbak Tuti Mbak Tuti niki sing sadan niki ta? Nggih. Mbak niki hargane variatif napa patokan? Variatif. Variatif nggih. Berarti sing 1000 2000 tetep enten. Ada. Walah, bisane, Bu. Nggih. Walah, ning pasar iku tibakno dhuwit 1000 2000 lho wis oleh kok ngene. Kok kowe gawe dhewe belum tentu iso. Iki mbake. Kesane napa, Mbak? Lho. Mbak E, kados napa Mbak? Mbak E, helm? Lipstick lho. Oh, gak usah perlu gak usah perlu blonjo neng induk apa? Ramayana. Langsung tuku wae ngene iki neng kene komplit kabeh. Nggih pun Mbak. Nggih. Nggih. Aksesoris komplit gak usah perlu moro-moro neng Ramayana. Neng pasar-pasar Kendal ya wis akeh mlumpuk.
Niki ibuke. Nggih. Monggo. Bakule kembang. Ana toko klopo. Komplit. Toko klopo, toko biasa, lain-lain. Ini dia.